Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur sumangga sarengan kita kunjukaken dumateng Zat kang Maha Welas, Zat kang Maha Asih, ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dumateng panjenengan dalasan kawula para tamu, saengga wonten ing rikalenggahan punika saged nyawiji wonten ing wewengkon Jalan Al Ihsan RT 3 RW 9 Jati Bening Baru, Pondok Gede, Kota Bekasi. Amit-amit pasang alimantabe ilo-ilo dina mugi tinebehna ing tulak sari. Saderengipun kula nyuwun pangapunten yektosipun kula dereng pantes bilih ngadeg wonten ing mriki awit taksih kathah para sarjana sujana ingkang yektosipun langkung pantes bilih jumeneng ing mriki hanamung para tamu. Awrat kemban dawuh dalem Bapa Sumadi Somo Miharja miwah Ibu Sulami kinarya medhar sabda ingkang sampun kasrat wonten ing delancang seta ugi wonten ing serat sedahan utawi serat ulem. Bilih ing dinten menika Bapa Sumadi Somo Miharja miwah Ibu Sulami ingkang kagaduhan atmaja siwi Roro Anggun Dwi Utami SE yuswa ingkang sampun diwasa ingkang samangke badhe nambut sih silaning akrami jinatu krami kalian atmaja kakung Bapak Heri miwah almarhumah Ibu Ina Supriyatin pun Bagus Herianto sarjana ekonomi. Akad nikah sampun kalampahan kalawa injing tabuh 8 kirang langkung. Alhamdulillah wa syukurillah. Adicara akad nikah kasembadan kanthi lulus raharja mboten wonten alangan setunggal menapa. Hanamung para tamu, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang sampun pana ing pamawas, ingkang sampun lebda ing pitutur, ingkang pantes kinabekten Sinudarsana. Panjenenganipun para song-song agung ing wewengkon mriki, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT ingkang sadu dados pangayomaning kawula dasih ugi ingkang pantes kinurmatan. Para tamu kakung mewah putri ingkang boten saged kawula piji setunggal mboko setunggal hanamung boten ngirengi raos pakurmatan kawula dumateng ngarsa jengandika para tamu. Sedyaning Bapak Sumadi samangke temanten badhe kapanggihaken anut satataning adat dene reroncening adicara angka setunggal badhe dipun wontenaken adicara pelangkahan awit ing dinten menika Anggun Dwi Utami kinarya atmaja saking Bapak Sumadi Ibu Sulami hanampi wahyuning jodho nglangkahi ponang Kang Raka nuninggih Ribut Budianto. Purnaning adicara pelangkahan murih lulus raharja risang temanten tumuli badhe kaboyong jengkar saking panti busana lumarap ing sasana rinengga. Dening anci adicara salajengipun adicara dhaup suci anut satataning adat winastan adicara panggih temanten badhe kapanggihaken anut satataning adat Widi Widana. Purna adicara panggih temanten tumuli
badhe kaboyong jengkar saking sasana panggih tedhak ing sasana rinengga kaboyong sindur dene ingkang Rama dumugi ing sasana rinengga kalajengaken krobongan kawiwitan timbangan jumenengan tanem kacar kucur dulangan ngunjuk ugi samangke ponang temanten badhe ngunjukaken bekti enget dawuhipun para pinisepuh bilih jer Basuki Mawa Beya sedaya gegayuhan mawi pangorbanan sampun kakorbanaken wujuding ayam ingkang kadamel bekakak kala wau samangke badhe karebataken antawis kakung mewah putri dene prosesi sungkem samangke pinitaya ingkang lolos diwung saking panjenenganipun Bapak Kasno bilih adicara sampun sungkem purna kalajengaken adicara beksan Gatotkaca Pergiwa ingkang katindakaken dening kadang kula sepuh Bapak Darma Suwanda miwah Ibu bilih adicara purna beksan samangke badhe kalajengaken Pambagyarja Iwana ingkang badhe dipun salirani kalian panjenenganipun Bapa Wasta jumenenganipun Bapa Wasta kaapit ingkang menggugati Bapak Sumadi miwah Bapa Kasno. Para tamu mekaten menggah reroncening adicara sinengguyung mara tresna campur sari cerah foto cijantung kanthi swarawati nyi Sundari ingkang mijil saking tlatah Sukoharjo Makmur pramila junduk kalian kuncaraning bangsa Indonesia ingkang adhedhasar Pancasila sumangga para tamu sesarengan ngeningaken cipta nyuwun kanugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi-mugi lebda ing adicara Purwamadya wusana kasembadan kanthi lulus raharja mboten wonten alangan setunggal menapa amin amin Allahumma amin. Samangke sampun samaptaken wujuding janur ugi pelangkah wonten ageman ingkang samangke tandha katresnan gung panarimanipun saking calon saking risang temanten putri Anggun Dwi Utami dumateng Kang Raka lampahing adicara kaprapitisaken kalian risang Subamanggala Adimas Bugel Hadi Parayetna wonten wujuding janur ingkang samangke taksih nyambung badhe katarik sasampunipun janur mboten wonten watesipun lila legawa ribut Budianto nyaturi dumateng Kang Rayi Anggun Dwi Utami badhe netepi ing palakrama dumateng Adimas Bugel Budiati Paretno sumangga kapratitisaken menika risang temanten putri ingkang samangke badhe nyuwun pangestu dumateng ingkang Raka binarung ungeling gangsa gangsaran saking Mara Tresna Kang Mas kula ribut Budianto ingkang sanget kula tresnani awit Kang Rayi kula pun Anggun Dwi Utami Kama lancang panjenengan anggenipun mastani Kang Mas keparenga kula nyuwun idi palilah
awit sampun pikantuk wahyuning jodho kajatuh krami kalian kekasih kula pun Bagus Herianto. Aduh adikku di Lila Legawa, batinipun kakak bungah, rasane atiku dene sliramu bakal netepi dharma, netepi palakrama. Menika Kang Mas kinarya tandha suka pinganing manah rasukan kula paringaken dumateng jengandika mugi rena prana penggalih jengandika Kang Mas. Matur nuwun Kang tanpa upama Di seketi junurung pangestunipun Kakang, muga-muga rahayu iwana selawase ya Di. Matur nuwun Kang Mas. Purna adicara pelangkah Lila Legawa Kang Raka ribut Budianto dumateng Kang Rayi Anggun Dwi Utami. Para tamu ditiwanciri sang temanten putri badhe kalarapaken jengkar saking Panti Busana lumarap dhateng sasana rinengga. Kaya wis tinarbuka kori Panti Busana ana ganda hangambara rum katiuping samirana gandane kadya puspita kang maneka warna. Suwuh rep Data Pitana suwuh kang mengkewerdi sirna rep tumuli swasanane sidhem sireping gongso sekar wis padha mekar oceng kukila manuk prenjak ajingklak jingklak merak ngigelayam wana hanyenggai bebasan ron-ronan datan obah samirana datan lumampah amung arsa paring pakurmatan dumateng mijiling sekaring pawiwahan yori sang temanten putri Rara Anggun Dwi Utami kacarita tuh wanodya kang sulistya ing warna rinengga busana kang endah sulistya kadya busananing garwanata rikma kang ngembang bakung ginelung rinengga reroncen kembang melati kang sinampiraken ing pamidangan netrane blalak alis tanggal sepisan hidup nyoto menging tawang kacarita palarapane risang temanten putri kang nyela cendani gedhe keng udhup turi lati gula satemlik waja miji timun jangga ngolan-olan hangelung gadung astane ngendhewa pinenthang weweking pranajari sang temanten putri kang singset kapathet dening ageman nganti kaya cengkir gading piningit yen Cinandra kaya njebol-njebol nempekak madya setu bandaning salira prapten ungyan kang tinuju kagiat agara kang apindha sitor smidupi anguning animbalu daking para tamu kang prasasat kaya ndoyong-ndoyongna pancak sujining bale winangun sedaya kang samya rawuh padha tambuh sanadyan ta wis padha anuh lampah nyokadherekaken punang ibu ingkang Rama sampun dumugi ungyan ingkang tinuju tumuli dening pekatining Sekar Cepaka Mulya saseliri sang temanten putri kalenggahaken lenggah jelik ing sasana rinengga
Risang temanten sampun lenggah jelek anggono raras anggono sarira raras kawin ateges lenggah piyamban kang sumengkaning wardaya kaya wagi enggal kliwona gage enggal daukna laksitane ngadicara samangken nengga suwuing gongso saking campur sari mara tresna. Sulistya risang temanten putri Anggun Dwi Utami yen sinitra ing ukara kaya-kaya kurang candra luwih warna sampun lenggah anengga laksitane ngadicara para tamu madyaning pawiwan sampun kasamaptaken wujuding ranu padha ranu banyu padha werdine suku Tri Puspita kangkus pinadahan Bokor Kencana ya ing kono dununging temanten kekalih badhe netepi upacara panggih. Jengkaripun risang temanten putri saha dauping temanten kekalih yen cinandra kaya kairing swara kodhok ngorek ing patirtan. Kepada hadirin kami mohon untuk berdiri. Sampun dumugi wahyane mangsa kala dumawahing kodrat titaing Gusti asipat jalu kelawan wanita kang ilo-ilo ujare kena cinandhi ing angkasa sarta molat dhateng endahe dening budaya tulus sinartan badhe netepi upacara adat Widi Widana adat ya kuwi tata cara widi werdinipun Gusti Wiluhur dana mengkuwerdi paweweh ana wujuding kembar mayang kembar wis hangarani padha mayang werdine kembang srana dauping risang temanten kekalih satemah badhe katangkepaken dadya sawiji kembar mayang gagar mayang Sarana dauping risang temanten kekalih sampun katangkepaken. Nulya sangsaya dangu sangsaya caket lampahi temanten kekalih. Tangkeping catur netra mahanani pangaribawa rasa tresna kang tumanem jroning sanubari. Seketika melempar gantal Anggun Dwi Utami kepada sang mempelai putra. Disebut dengan gundang kasih. Herianto sang mempelai putra membalas lemparan gantal yang disebut dengan gundang tutur. Gundang kasih, gundang tutur terbuat dari daun sirih dalam bahasa Jawa Suruh mempunyai makna sumurupa nganti weruh. Daun sirih yang diikat dengan benang putih. Pernikahan mereka telah diikat dengan cinta suci, menyatu selamanya mulai detik ini hingga akhir hayat menjemputnya. Sah menurut agama dan sah menurut adat kepercayaannya. Semakin dekat kedua mempelai hanya ketiken dogo. Sarto tirta wening kang katingal kumambang kambanging kandil melati kelawan mawar. Kaya-kaya kang tansah kumandhil-kandhil ing padoning netra winawaring tembung manis dadya lambang kaendahan donya tekeng delahan daya-daya. Wujuding antiga tinapaking padha oleh sang mempelai pria pecah seketika.
pecahnya telur, mecah biji dadi. Diharapkan setelah melalui ritual pernikahan, Anggun Dwi Utami dan Herianto segera mendapatkan keturunan. Seketika laju anjingku menyembah, lalu membasuh dari samparan atau kaki sang suami. Dipilih dengan telur ayam kampung. Kita ketahui ayam kampung ketika baru menetas sampai tua sudah bisa mencari makan sendiri. Diharapkan Anggun Dwi Utami Herianto dalam meniti bahtera rumah tangga, orang ngejepake bakal golek buga wastro pribadi. Menyembah lalu membasuh sebagai wujud bekti sebagai seorang istri kepada sang suami. Herianto yang saat ini telah mempunyai istri, mempunyai kewajiban untuk menjunjung derajat, menuntun sang istri supaya selalu menyembah kepada Yang Maha Suci dan selalu berbakti kepada ayah dan ibu pertiwi. Ketika kedua mempelai telah berdiri berhadapan, tangan dari kedua mempelai dipersatukan dengan dibacakan mantra kepada para dewa, dibacakan doa kepada Sang Pencipta. Ibu pemandu acara, Ibu tari yang membacakan doa dipanjatkan kepada Sang Maha Kuasa. Bacaan mantra, bacaan doa seketika bagaikan membumbung tinggi ke angkasa, menyusup di antara mega dan semoga Sang Pencipta mengkabulkan apa yang menjadi permintaannya. Amin amin Allahumma amin. Seketika kedua mempelai dipersandingkan, berdiri berjajar. Untuk apa? Untuk diboyong oleh sah ayahanda, jengkar saking sasana panggih, tedhak ing sasana rinengga. Kocape kacarita sanajan tawa sumilak hangilak-ilak nanging Bapa Sumadi Soma Miharja hangutus risang suba manggala nuninggih Adimas Budi Bogel Haji Prayitna Genarya manggalaning yudha ndepani bebaya ing samarga-marga ugi kuwatos yen to kesandung ing warata kuwatos yen to kabentusing tawang-tawang rawe-rawe rantas malang-malang putung tumuling igla sawontating risang suba manggala Bapa Sumadi Soma Miharja ingkang boyong temanten kekalih jengkar saking sasana panggih kaboyong kagendhong mawi sindur kang awarni seta myang rekta ingkang mengku pralamita mugya lampahe temanten kekalih Anggun Dwi Utami Bagus Herianto tansah tinuntuna ing reh kautaman wani yen to bener lan wedi ing barang kanistan tutwuri handayani ponang Ibu Sulami kadang besan Bapak Hadi sadha para pangiring Sekar Cepaka Mulya sajodo
ingkang lumampah kadya sela blekiti sela watu blekiti semut nganti kaya semut kang lumaku sanduring watu ndalidir tan ana kendhate dene laksitaning adicara salajengipun nengga suwing gangsa. Tumuli lenggah Bapa Sumadi Soma Miharja ingkang kepareng badhe nimbang temanten kekalih Bagus Herianto saha Anggun Dwi Utami katimbang wonten ing jengku kanan wonten ing jengku kiring. Salebeting timbangan ponang Ibu Sulami atur pangandika ingkang kawijiling lesan. Bapak, abot sing endi timbangane? Antarane temanten kakung lan temanten putri Pakne. Bapak Sumadi Soma Miharja atur pangandika padha abote. Midhanget pangandika saking Rama tumuli temanten kekalih kaju menengaken saking pangkonipun ingkang Rama dening Ibu Sulami. Sapa sekedhiju nurung Pakne yen wis padha timbangan katresnanmu munggu ing Herianto kelawan Anggun Dwi Utami. Iya Bune, putra putriku kaya-kaya ora mbanjindemban siladan tumraping Herianto kelawan Anggun Dwi Utami. Awit wis cocok timbangane antarane Atmaja kakung lan putri nggir, sliramu samapta tak tandurana ing madyaning bebrayan agung. Tak wisuda dadi raja lan ratu ana ing siyang pantaraning ratri iki nggir. Sasampunipun lenggah sesandingan kaya ilang sipating jalma sawantah. Ora mantra-mantra Bagus Herianto lan Rara Anggun Dwi Utami nganti kaya Bathara Kumajaya lan Betari Komaratih kang katongton yen Tajuriga wis pinanggih kalawan warangkani ratu sampun trep antawis kakung lan putri. Herianto, hari ini yang telah mempunyai istri sehingga mempunyai kewajiban untuk memberi nafkah kepada sang istri, mempunyai kewajiban untuk mencari rezeki hasil dari jerih payah. Kesemuanya akan diserahkan kepada istri untuk mencukupi kebutuhan dalam kehidupan siang dan malam. Kacar kucur yang terbuat dari uang receh, beras kuning, kacang kawak, gele kawak. Uang receh kita ketahui bahwa uang yang mempunyai nilai atau nominal paling kecil. Diingatkan kepada Herianto dan Anggun dalam kalian berumah tangga tidak boleh mengkesampingkan urusan kecil. Ketika telah diberikan kacar kucur berisi
beras kuning sebagai simbol kejayaan. Semoga dalam meniti bahtera rumah tangga Herianto dan Anggun Dwi Utami akan menuju zaman keemasan. Anggun dan Herianto adalah putra-putri yang selalu berbakti kepada kedua orang tua. Walaupun ketika mereka dalam berumah tangga telah makmur bergelimang harta, namun akan selalu ingat terlahir di dunia karena ayah dan ibunda. Dimanapun kelak mereka akan bertempat tinggal, akan selalu meluangkan waktu untuk hadir tuwi kawilujengan ayah dan ibundanya. Sarto asok glondong pengareng-areng peni rojo peni sebagai tanda dharma bakti putra putri kadapan ayah dan ibu pertiwi. Bahagia tak terhingga ketika menerima titipan dari putra dan putrinya. Semoga rezeki yang dititipkan oleh ibunda kelak akan menjadi modal berumah tangga Anggun Dwi Utami dan Herianto. Dan akhirnya kedua mempelai kembali melanjutkan rangkaian acaranya. Rangkaian acara selanjutnya hadirin adalah acara suapan. Suapan yang terbuat dari nasi putih yang dikelilingi dengan lauk pauk. Yang tentunya lauk pauk itu rasanya sangat enak ketika cinta suci dipersembahkan dari lubuk hati Herianto dan Bagus, Herianto dan Roro Anggun Dwi Utami. Tentunya akan selalu mendapatkan kebahagiaan hidup yang layak, hidup yang enak. Juga ini juga sebagai simbol manunggaling cipta rasa miwah karso. Diciptakan seorang pria Herianto dan wanita Anggun Dwi Utami, rasa dengan rasa cinta yang tulus. Karso berkeinginan untuk membina membangun rumah tangga, baik di waktu siang, di waktu malam, di waktu susah ataupun di waktu bahagia. Suapan yang diberikan oleh kekasih tercinta juga akan menambah kekuatan cinta, sehingga mereka akan kuat senantiasa bila mana kelak dalam berumah tangga sewaktu-waktu ada cobaan. Dan ketika usai diberikan suapan hadirin, kedua mempelai akan diberikan air bening yang telah ditempatkan dalam cangkir. Tentunya air yang telah ditempatkan dalam cangkir, air yang bening, air yang sejuk, air yang segar. Air bening sebagai ungkapan cinta yang suci. Air yang sejuk yang diberikan semoga akan selalu membawa kesejukan, kebahagiaan, kedamaian, ketentraman Herianto dan Anggun Dwi Utami dalam mengarungi samudra kehidupan. Sebelum sungkem, ada satu rangkaian acara yang disebut dengan rebutan bekaka. Walaupun acara ini diadopsi dari budaya Jawa Barat, namun kali ini juga dipadukan dengan budaya Jawa sebagai bentuk pengorbanan yang diperlukan Herianto dan Anggun Dwi Utami dalam mewujudkan cita-cita dan cintanya membangun, membina rumah tangga bahagia sejahtera. Bekaka, satu ekor bekaka ini akan diperebutkan antara mempelai putra Herianto dan Anggun Dwi Utami. Mulai ditarik dalam hitungan ketiga.
Hadirin, bekaka ini terbuat dari 1 ekor ayam kampung sebagai wujud pengorbanan. Dalam hitungan ketiga, bekaka akan direbut antara Herianto dengan Anggun Dwi Utami. 1, 2, 3. Mbak Anggun mendapatkan apa? Mendapatkan ceker. Sebagai seorang wanita, ceker harus berusaha untuk juga ikut mencari nafkah, membantu suaminya. Pengorbanan yang telah mereka lakukan tentunya akan dirasakan pada saat ini juga antara Anggun Dwi Utami dengan Herianto. Dan inilah mereka akan sama-sama mulai mencicipi hasil pengorbanan cinta, pengorbanan segalanya untuk kebahagiaan rumah tangga. Mas Heri sing sabar, pelan-pelan megang pahalamu nyokot keri mas, katanya geli. Itu kan paha ayam Mbak Anggun. Kayaknya Mas Herianto nafsu banget. Nah, gimana mas rasanya? Oh enak katanya. Boleh kasih tepuk tangan Bapak Ibu hadirin sekalian. Luar biasa. Bekaka sebagai ungkapan pengorbanan. Satu persatu rangkaian acara itu sebagai simbol atau kesane paning urip antawis Herianto kalian Anggun Dwi Utami. Ingkang samangke tumuli piniji dumateng panjenenganipun Bapak Kasno kasuwun ngelolos duwung ageman risang temanten kakung. Dumateng Bapak Kasno kasumanggaaken. Bapak Kasno salah setunggaling kadang sepuh saking ingkang mengku gati nuninggih panjenenganipun Bapak Sumadi Somo Miharjo. Ingkang ing dinten menika ugi sampun rawuh pramila mboten mokal bilih panjenenganipun ingkang piniji kawawa hang lolos pusaka saking risang temanten kakung. Duwung ingkang kalolos dadi pratandha sudah tidak ada kekuatan. Pengantin berdua akan simpuh sembah sujud mohon maaf kehadapan ayah dan ibu Pertiwi. Kumel kucem rah nyomaratane tumuli jengkar saking dampar Sri Nalendra hangandhe ingkang garwa arsa sumungkem hangus wa pepadane ingkang ibu miwah ingkang rama tumuli sedeku hamari kelu sungkem sujud nganti kaya konjen ing bantala tangkeping asta kekalih Anggun Dwi Utami dumateng ngarsa dalem Ibu Sulami tumuli risang temanten putri maturlah menika ta pangandikanira Kanjeng Ibu ingkang sampun kawawa pinangka papaning yoga brata salebetipun Sanghyang Candra dasa ari laminipun ibu ingkang sampun nglairaken jabang bayi cenger peparapun Anggun Dwi Utami nuninggih pun kula keparenga ibu Anggun ngaturaken sungkem bekti kunjuk dhateng ngarsa paduka Kanjeng Ibu Anggun nyuwun pangapunten saking sedaya dosa lepat kula saha nyuwun tambahing berkah pangestu jengandika ibu tobat wong ayu atmajaku wong manis Anggun Dwi Utami yondo
kaya wis dadi kewajibane ibu ngandung lairake sarta ngrumat gedhekake putra-putrine. Anggonmu sungkem marang pun ibu wis tak tampa. Ana dosa luput antarane aku lan sliramu, muga Gusti kang akarya loka bisa paring pangapura. Dosa antarane aku lan sliramu ya nggir. Lan tundhone pangestune ibu tampanana kanggo sangu kamulyaning bebrayanmu Anggun. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu, pangestu jengandika ingkang sampun kaparingaken dumateng kula pun Anggun. Rama, Bapak, kula Anggun ingkang sowan Rama. Kene-kene wong ayu, ana parigawe apa gita lakumu sowan ngadhep ngarsaning pun bapa nggir. Rama, Bapak ingkang sampun ngukir jiwa raga kula kepareng Anggun nyuwun pangapunten saking sedaya kalepatan. Anggun ngaturaken sungkem bekti nyuwun tambahing berkah pangestu paduka Kanjeng Rama. Aduh, wong ayu padha kaya ngendikane ibumu. Malah keprol bungah penggalihe bapak ora kaya dina iki bebasan. Kaya kejugrukan wukir sari kablebekan segara madu nampa kanugrahan dina iki. Anggun, pangestune bapak tampanana sangu kanggo sangu kamulyaning bebrayanmu nggir. Matur nuwun Rama. Wong bagus Herianto nyadong dawuh Rama. Aku titip yo nggir, titip putriku Anggun Dewi Utami, anggonmu omah-omah tansah atut runtut pindhane mimilan mintuno lan enggal derekno garwamu. Mintalah restu dan maaf kepada ayah ibumu Herianto. Sendika dawuh Kanjeng Rama nyuwun pangestu. Sak menika ugi kula nyuwun pamit badhe kula kanthi garwa kula nyuwun pangestu dhateng ngarsa Rama Ibu. Yo tak jampangi kang dadi lakumu wong bagus. Nganti nglumpruk bebasan kaya kapuk, satemah jegrek kaya tugu sinukarta. Bagus Herianto simpuh dhateng ngarsa ingkang Ibu sanadyanto ing dinten menika sudah berada di alam kasuwargan. Aduh Ibu yang penuh dengan cinta, yang penuh dengan kasih kepada Herianto. Perkenankan Ibu, putranda Herianto mengaturkan sungkem. Herianto mohon maaf yang hingga saat ini Herianto belum bisa membahagiakan Ibu. Herianto mohon restu Kanjeng Ibu, walaupun Ibu saat ini telah berada di alam kelanggengan. Aduh putraku Herianto, dari alam kasuwargan, dari alam kelanggengan, bahagia Ibu pada hari ini melihat putraku yang gagah telah mempunyai pendamping yang cantik dan berhati mulia. Doa Ibu nggir senantiasa bahagia menyertai kebahagiaan rumah tangga kamu kaki nini. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Terima kasih Ibu. Bapak, Ayah, Herianto ingkang sowan. Perkenankan Herianto mengaturkan sembah, mengaturkan sungkem, juga mohon maaf Romo Ayah. Juga perkenankan Herianto memohon restu yang tulus dari lubuk hati Ayah untuk Herianto dan Anggun Dwi Utami putraku. Betapa bahagianya bila saat ini ibumu bisa melihat kalian menjadi raja dan ratu nggir. Seketika dielus-elus putra terkasihnya, dibelai penuh kasih dan penuh cinta. Bapak Haji lalu berkata kepada putra terkasihnya Herianto,
bahagia ayahmu tidak seperti hari ini ketika kecil dalam gendongan ibu, gendongan bapak. Ayah bercita-cita kelak kamu bisa mendapatkan pendamping cantik dan berhati mulia. Hari ini telah terlaksana, Nger. Doa ayah menyertai kebahagiaan kamu sehingga kamu menjadi rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah dan segera mendapatkan momongan putra putri yang cantik dan gagah, soleh dan solehah, Nger. Terima kasih Romo ayah. Matur nuwun Romo ibu. Segeralah kamu kembali duduk di singgasana karena masih banyak sahabat kerabat dan para sesepuh yang akan memberikan doa atas keberkahan hari ini, Nger. Ngestaken dawuh Rama. Ndika dawuh Ibu. Ibu pertiwi buka lan sanggang ora kapi keparing rejeki. Salajengipun kula aturi dumateng panjenenganipun Bapak Kasno kasuwun ngagemaken duwung dumateng risang temanten kakung. Nger, keris iki pusaka saka tanah Jawa. Tak agemake marang sliramu mugia bisa dadi senjata anggonmu paring pengayoman marang garwa putra miwah keluarga agengmu ya, Nger. Matur nuwun Kanjeng Rama. Mohon maaf hadirin untuk bersabar sejenak, nggih. Karena acara prosesi sebentar lagi akan usai. Ada tetesan ketika sungkem, ada tetesan air mata yang tidak terbendung dari pelupuk ayah dan ibunda. Wujudnya bening bagaikan rangkaian mutiara sehingga lega rasa bahagia dirasakan oleh kedua mempelai ayah dan ibunda. Hadirin dan tamu undangan dalam penghujung acara, pada penghujung acara kesempatan siang hari ini ada tari persembahan Gatotkaca Pergiwa yang akan dipersembahkan oleh Bapak Darmo Suwondo dan Ibu. Beliau adalah sahabat dari Sohibul Hajat Bapak Sumadi Sumomiarga. Hadirin dan tamu undangan, selamat menyaksikan. Kang kinujaran wang-wang semua harjito Sigro ngambah dirgantara Raden Gatotkaca arsa Hangupati dunung ingkang garwa meling-meling ana ing wewengkon pondok gedhe kaya sawetara dereng kepanggiya nanging sabar jroning penggalih satemah nglempruk kaya darbedaya Raden Gatotkaca Arahnya maratani balung
Raden Anom Gatotkaca kang datan kedhat anggenira ngopadi dumateng kekasihira ya Dewi Pergawa siyang pantaraning ratri bebasan samudra den arungi alas wana ora dadi alangan anggonira ngupadi gawang kasulistyaning Dewi Pergiwa dumadak kaya tangi anggenira nendra jebul wewayangane hamung ana ing jroning sumpena. Kledang Dewi Pergiwa satemah dan berbegi rawuh nyawanodya kang sulistya ing warna ya Dewi Pergiwa saksamunipun cecaketan tumuli kaya gandrung kapirangu Raden Gatotkaca mrebeki rawuhnya Dewi Pergiwa Yayi
Yai. Yai para dewa. Tobat. Den. Ana paring gawe apa seliramu celok marang aku Raden Gatot Kaca. Kawono. Yen seliramu kowe wis pinesti dadi jatuh kramaku. Kaya kepestine Bagus Herianto kelawan Anggun Dwi Utami. Terus kersamu apa Raden? Ngendika kang kaya mangkono? Dina iki sliramu manuta tak boyong. Kundur ana ing pringgondane manuta ya wong ayu. Mengko dhisik Raden jejering panutya ora gelem mengkono wae. Yen bakal kok boyong angin aku darbe strana darbe bebono apa sliramu sagu Raden? Aku sagu. Sanadyan to kowe njaluk bebono waton ora njaluk tumurun ning lintang lan rembulan. Dudu kuwi dudu amung raja brana kang dadi kamulyaning bebrayan nanging aku njaluk sliramu tresna kang suci tandes lahir batin lan gelem mengko setya nganti saklawase urip apa sliramu sagu Raden? Yen kaya mengkae kono kang dadi pamundhutmu kowe ora abot pratandha yen sliramu gelem mula dina iki uga bakal sliramu tak pundhut tak boyong marang pringgondani. Menawa sliramu sanggup Raden, aku amung manut kudu mamung nderek Raden Gatot Kaca. Kuat ora kuwi? Ladala. Kasih tepuk tangan yang meriah hadirin tamu undangan luar biasa. Sahabat teman dekat Bapak Sumadi Somo Miharjo ketika kecil hari ini masih sempat hadir berkunjung dan memberikan satu persembahan tari beksan Gatot Kaca Pergiwa. Dalam rangkaian acara sambutan berdirinya Bapak Wasto dalam menyampaikan sambutan berdirinya akan dijajari oleh panjenenganipun ingkang ngamengkugati Bapak Sumadi dengan Bapak Kasno. Kepada bapak-bapak kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi at'amana bil iman wal islam wa nusalli khairul anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak Hadi beserta almarhumah Ibu Supriyatin beserta rombongan, mohon maaf kalau tadi calon besan dan alhamdulillah sekarang udah resmi jadi besan. Dan
Yang saya hormati Bapak Haji Yusuf beserta Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Rafi. Yang saya hormati sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, dan bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan yang mohon maaf tidak sempat saya sebut namanya satu persatu karena tidak ada catatannya, mohon maaf. Namun sungguh tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya. Saya mewakili dari keluarga Bapak Sumadi beserta Ibu Sulami yang pada siang hari ini mengucapkan banyak terima kasih kepada tamu undangan, hadirin hadirat yang telah berkenan menghadiri acara resepsi pernikahan putra putri kami yang bernama anak Mas Herianto ST dan juga putri kami yang bernama Nimas Anggun Dwi Utami SE. Dan kalau tadi sama-sama kita saksikan tadi pagi masih calon mempelai, alhamdulillah hingga saat ini mereka berdua sudah resmi menjadi suami istri. Tentunya saya banyak mengucapkan terima kasih kepada seluruh hadirin yang telah ikut menyaksikan dan menjadi sejarah buat putra putri kami untuk melangkah menapaki hidup baru. Dan tentunya kita berdoa mudah-mudahan kedua mempelai yang sudah resmi secara agama maupun negara, mudah-mudahan beliau berdua senantiasa dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dan juga mempunyai keturunan-keturunan yang soleh-solehah, berbakti kepada Rasul, berbakti kepada kedua orang tua, taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan bermanfaat untuk masyarakat banyak. Bapak Ibu, tamu hadirin yang saya hormati, atas nama keluarga dari Bapak Sumadi dan Ibu Sulasmi, saya mengucapkan banyak terima kasih. Yang pertama untuk cerah foto Cijantung ya, yang telah ikut mengabadikan momen-momen kami pada pagi hingga nanti malam. Dan juga kepada Popoyo Sound System, saya mengucapkan terima kasih, soundnya luar biasa. Dan juga kepada juru rias yang telah ikut merias baik kedua mempelai maupun keluarga besar kami. Dan tak lupa kami juga mengucapkan kepada hadirin sekalian, para tamu undangan, keluarga, sanak saudara dan handai taulan yang telah ikut membantu dalam acara pada siang hari ini. Tentunya merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan bagi kami sekeluarga, di mana kami tidak bisa membalas, namun kami hanya bisa mendoakan mudah-mudahan apa yang sudah Bapak berikan untuk kami sekeluarga senantiasa Allah balas lebih baik dan lebih sempurna lagi. Bapak Ibu, atas nama keluarga, tentunya dalam penyambutan kami baik dari sajian, makanan ataupun tempat yang tentunya jauh dari kata layak, sungguh sama sekali kami tidak bermaksud untuk tidak menghargai, namun itulah kemampuan dan dengan segala keterbatasan kami. Untuk itu kiranya saya mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Mungkin hanya ini yang bisa saya sampaikan pada siang hari ini atas nama keluarga. Dan sebagai ungkapan rasa syukur, mari saja saya ingin untuk para hadirin mengaminkan apa yang menjadi niat kami sekeluarga. Mari sama-sama kita berdoa untuk wabil khusus kedua mempelai, yaitu Nak Mas Herianto ST dan juga Nimas Anggun Dwi Utami, sarjana ekonomi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami adalah hamba-hambamu yang lemah.
ingin sekali kami mengikuti sunnah-sunnahmu. Seandainya apa yang kami selenggarakan pada siang ini sesuai dengan syariatmu, maka berkahilah kami, tunjukkanlah dan berikanlah kelancaran dalam hajat kami. Ya Allah, ya Rabbi, untuk putra putriku Nak Mas Herianto dan juga Nimas Anggun Dwi Utami yang sedang bersanding pada siang hari ini, limpahkanlah rasa cinta dalam rumah tangga kami, cinta yang kau jadikan pengikat rindu, cinta yang kau jadikan pengikat rindu Rasulullah dan Khadijah Al-Kubro dan Aisyah Ridho, cinta yang kau jadikan air mata kasih sayang seperti cintanya antara Ali bin Abi Thalib dan Fatimah Az-Zahra, dan cinta yang kau jadikan penghias keluarga nabimu yang suci. Ya Allah, ya Rabbi, satukanlah putra putri kami dalam cinta yang hangat dan dekat, saling menjaga kehormatan di kala jauh, saling menghibur di kala duka. Ya Allah, saling mengingatkan di kala bahagia, saling mendoakan dalam keadaan ketakwaan, dan saling menyempurnakan dalam beribadah kepadamu. Ya Allah, betapa bahagianya hati kami hari ini, betapa teduhnya jiwa kami dengan pernikahan ini. Namun bagaimanapun kami masih berharap kepadamu ya Rob. Sempurnakanlah kebahagiaan kami sebagaimana pernikahan ini. Dari kedua putra putri kami semakin takwa kepadamu. Ya Allah, jadikanlah putra putri kami sebagai keluarga yang sakinah. Satukanlah mereka dalam mawaddah warahmah, dan anugerahkanlah kepada kami keturunan-keturunan yang soleh dan soleh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi amin walhamdulillahi rabbil alamin. Ini yang bisa saya sampaikan, lebih kurangnya saya mohon maaf. Akhiru kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga Bapak Ibu hadirin sekalian, berakhirnya doa yang juga dipanjatkan dipimpin oleh yang terhormat Bapak Wasto. Tentunya amin yang panjenengan jawabkan, semoga dikabulkan apa yang menjadi permintaan wabil khusus untuk kedua mempelai dan umumnya kepada kita yang hadir. Saya sebagai pembawa acara Bondan Winarno mohon dibukakan pintu maaf dari segala kekurangan. Terima kasih kepada seluruh pendukung acara, tata rias tenda dan juga cerah foto, Popayu, audio sound system, Campur Sari Moro Tresno yang telah hadir di tengah-tengah Anda. Kepada tamu undangan, perkenankan saya undur diri. Terima kasih atas segala perhatiannya. Joyo Wijayanti, rahayu ingkang sami pinanggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.